Nyun sewu Pak, Bu. Sampun tawe sekap paling dosa rami, bisa sampun sumerep kali channel kami iki. Kula kepala nyun pamit. Mboten kesupen nyumun tambah donga supaya bukan iki kula kali ya kan jenengan saged langgeng sampai ke jenjang selanjutnya. Ugi sekalian nyun izin badhe ngejak ya kan jenengan sejarah badhe kula kenali keluarga besar kula.